laut. Apa cemas? Randane wis ping telu, memang jodoh apa sih nyandu? Masih kanggo sing duwe sate. Iya. Tak wati memewati. Begat kawin senenge, bisnis rumah tanggane, beli kuat kudu duit baik. Kita ngarap bangane Pak Jeng. Mending duda. Apa Jeng? Seneng huripe. Masa sih? Tenimbang laki menggering dompete. Alias boke ya mas. Demplon si demplon, demplon ga mantan ereyang. Nakwati masa bodoh rebutan randa ereyang. Dan pegat sotem denang beli demen reyang. Alah. Masih kalau ayah bodai tiara wong kanggo mimine adi jama wong sing paling eman lan paling sayang. Kanggo kang bakal anom wong pejirikan sing paling sayang. Mamai abi saking pejirikan ayai abi. Kanggo ajit wong jengki umur selawe tahun. Randane wis ping telu, memang jodoh apa sih nyandu? Kang Bonak sing paling sayang, Kang Bonak. Pegat kawin senenge, rumah tanggane, apa jelas? Beli kuat kudu duit baik. Duit apa? Mending duda seneng huripe, tenimbang rabi gembleng gering dompete. Lagi keceluk anak randa anjaran. Iya tamas. Sarene ayu lagi dadi rebutan. Siapa iku? Dek sawang sawang bener randa nereyang. Mama Arnold mater kesu. Kamu tak tite tite ni tak sawang mah bener dok bakasnya kakang. Iya kan? Ayu ayu ga mantan ereyang. Mimi santi wong ono. Prigel si prigel prigel ga randa ereyang. Deg pegat soten genang beli demen reyang. Kesuwun kanggo Mimi santi. Iya. Iya. Oh iya Kang Mas. Nun. Sekian aja dilawani menang kelawan menang ana ning setengah dalan. Maksudmu? Mulai anani panggonan, dedonga kelawan Gusti Kang Maha Kuasa. Iya. Mudah-mudahan kaya dene paman Ki Ageng Kipas nemoni asilan kebakjan. Ayo dok, kita bareng-bareng bermunajat memohon kelawan Gusti Kang Maha Suci. Mangga Kang Mas. Ayo, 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 ayo Kang Mas. Cilik pesolatan mingin di tempat kenai bagena dong dijuk-juk si mangsa ketilang anu paduri bentrok ning kayu kedinding. Namun orang wirang ninggiri pengen si awan bengi. Awan bengi selalu barengan akhirannya serang baperan naik di mama tuan rumah mimi tuan rumah kangen mati. Hey, man.
makan bubur beras sepi, makan apa di dalam kapal saya tidur. Saya tidur berasa mimpi. Bapak bela sereng mama etika mimi etika, sereng kang tegong ekti bos dolke. Ayah irana mama irana ekti mimi wati sereng nopati singgah mabes. Ayah tiara ekti sampulani sereng kang soleh ayuni nawang gebang mangpa. Singur mati ayah irana kang tegong bos dolke ekti. Bapak bela mimi cita sarang mimi yoyo neke ding sing rengat sampun lali mimi yoyo nesanya masalah se nok demi ayo nok depi kak winata papae denu papae dede pia. Iliriku bantinin dina yen siang kesorot sang surya, yen dalu kesorot sang rembulan, kelawan diiasi bintang anak ing cakrawala masing-masing memancurkan cahaya. Kaya dening pribadi nisun Nyi Dewi Klampok 20 tahun sing wis keliwat. Nalika waktu bengen dipasrakaken ing tambak baya, Nyi Dewi Klampok kaya nangis sejroning ati. Kudu ngomong apa Nyi Klampok? Arep nolak ya priwen, beli nolak ya priwen. Dipasrakaken laksana sampah kang ora ana artine sama sekali. Maling-malingane wis beli suka terima, maling-malingane wis beli cinta. Kakang penembahan ratu, takdir sing ora kena dipungkir kadar bisa dipungkir. Hari wis kaya tenen maling-malingane temen sing ora disangka-sangka. Ninggal teman baca teman baca di bokwis tegang kuduni bokwis ninggal ning mangsane tulis waris maning badane. Bagi isi hati Nyi Klampok, lamun kakang penembahan ratu wis beli suka terima menjalani rumah tangga atau wis beli tresna baleka kening wong tua isun terima dengan lapang dada asara terang-terangan kakang penembahan ratu wis ora cinta karo pribadi Nyi Klampok. Cari kawong lagi nyidam kaworan lagi diasining laki, lagi dimanja ning laki, lagi dieman disayang. Tapi kenang apa Nyi Klampok dipasrakaken ning wong sejen. Cintane kokon berpindah ning wong lanang sejen. Bener-bener tega kakang penembahan ratu. Bener-bener wong lanang sing paling kejem karo keluarga. Maksudnya apa lan tujuannya apa kakang penembahan ratu? Bener-bener orang ngerti Nyi Klampok. Maksud hati memeluk gunung angganya padaya, tangan tak sampai cita-cita burung laksan. Sarang ayah irana mama irana ikuti bapak bela mama cita. Sarang kang tegong ikuti bos tolken mesti ngirengatkan bapak tuan rumah, ibu tuan rumah, kanggo mati wong jumbleng aja lali salah masing. Dipasrakaken Dewi Klampok meteng oli telung wulan.
laki-laki sampai tekang Oli Sanga sampai babarening Jabang kakang Tambak Baya durung pernah nyentuh durung pernah ngemek karo pribadi Sun Dewi Klampok kuatan temennya Buya ya terpaksa karena amanat. Oh kono iya ya bokat wis nasibe Nyi Klampok sejarah wis menentuakan bahwa kehidupannya Nyi Klampok kudune kaya kono kudune kono dinginnya Buya tapi teh bapane Ekwin ya bokat ku wong ganteng wong kasep wong baik hati ya. Kakang penembahan Ratu Dewek hari kono si Bu kari-kari kakang Tambak Baya gak saya suwe saya ganteng saya kasep saya kasep kaya Raina Cipto kasep betemen Rai kaya pengkoang baik ya berkat didikane Nyi Klampok wong lanang apa duwe keluarga bareng-bareng didik oh iya jak kaya rabi tukang shorting kita mah beli seneng bakana wong lanang kebal baik kepal baik ya Buya ya iyalah mother gak bagus blesak mah angger baik wong wadon sing kecelukku oh, sing keceluk aduh jeh pakaiannya keren necis wong wadon kan sing keceluk ya, aduh jelah kene siapa kebal baik kaya wong edan ning dermaga aduh dia tukang kecek jelah bini siapa ganteng payaku jambune wangi jeh aduh paingan paingan bapaknya Ekwin beli ya. Lanang beli wadon mononya Buya bakal lanang gebal bae ya wong wadon pikir-pikir ya iya malik pikirannya gak bakal wong wadon gebal bae ya pikir-pikir wong lanang gak dadi wong wadon kudu bisa ngatur waktu waktunya ngurusi laki yang ngurusi laki ngurusi waktunya laki. Kerja ya kerja waktunya istirahat ya istirahat aja wong lanang mah arep kebal garapan beli sing penting kita mah yee wong wadon apa kayak kononku pengen lakinya pada cacan yang warung tangga ada kula sama kamu Bu kok sih mampu keringan setitik bayi beli gelem ya iya nih nganan buruku tangga sebelahku siapa sih boke Ekwin ku doh ya kemajuan boke Ekwin mah ngatuh bener boke Ekwin tak dukung nih kita mampu keringan setitik bayi beli gelem bocenganku baka ya. Mampu keringan aja dipai baka bengi tukang suling sakit bambu nih mau modalan tukang suling makno modalannya nganggo apa konon lengawang ini caos mau ini makarap karo supir kunubu jodohnya kuningan aduh urusan jodoh pati rejeki blai ma bapaknya Ekwin iya Buya apa jare sing kuasa kononnya Buya kun maning wong rangda kita sing duwe laki bae cintane berpindah tangan masa singaran cintaku beli bisa didadak beli bisa spontan kononnya Buya tapi berkat kesabarannya kakang Tambak Baya ya. Sabar prihatin pengen memiliki Nyi Klampok suwese maya mentok nginan dipandeng-pandeng Buya Buya saya ganteng saya ganteng saya ganteng tadinya ku kita sing demen ku sekin pengen mampelik ya Buya pengen mampu temen orang lirik-lirik kacan barangkin makaya kayaknya kita sing deg-degan ayo gak buah bapak Nekwin dalam Bu tuan rumahnya siapa sih siapa kan ya lah kesing weru ya beri weru tiga kula gak Bu ya wis kanggo bapak tuan rumah mimi tuan rumah acung pengantin nok pengantin netik jare balik sing Korea ya utak amesuk ini Bu waduh duitnya durung gerejakan kayaknya masih butuh masih dolaran Bu kanggo ngormati sesepuh seniman oh siapa sih Bu sing duwe pelayan pedesan siapa-siapa orang namaning sing rambutnya dawa Kang Aim Kang Aim dewek oh Kang Aim iya karo adine keding yeah. Karo jare anak Kang Doble ayang apa raine angger beli angger memble lambene kudu diketok bak memble mah karo sing duwe video syuting Bu siapa nang Mas Nono Mas Tono Mas Nono iya sing rada edan ji gampang edan mah tambahnya apa konon apa aja Bu kedawung mangga Bu kanggo Mas Nono karo pajengan ayu jenang diputer kopi lendote kanggo ngormati mimidem dikara bos ceruk kah sing joget beka kanggo bapak rasipane keding sing duwe kopi lendot kanggo nok witri mimitilaya keding nak witri sing paling bayet sing nembe ketemu kelingan bengen ya witri
gara-gara kopi lendot lagi sering sengat-sengot yen bengi makan begadang nongkrong ini warung wedang mimi idem bos jeruk gara-gara kopi lendot si ngeleni jalan toang duit lan pekayaan kok kanggo nyewa Nokwati sing duwe mabes Mimewati sing paling eman Mime sukma noklastri Budaya tiara wong kebak mangpang Ayai tirai keding gayunina Nokwitri Dalan-dalan Mene mi, coket mi Asik Ini nakar wong tua gitu Tuku sapi Oriye bandot lanange ngopi wadone ngrenjo desa rene ya mimi idem ya mimi idem yeni nguma pengene sewon rapine bendot ngomongne Beda nanti kopi lendot Matanya bahagia dari nepado Mimi Gara-gara kopi lendot Singalani jalan toang Duit lang pekayaan toh Tanggo nyewaki pelayan Nokwitri Biar cilik temen awake Nokwitri Disawer dikit nih Bos jeruk Bos jeruk Bos jeruk Bos jeruk Bos jeruk Bos jeruk Kinaksing bos jeruk nah Gak bapak daswar Tuku sapi Oliye bandot Lanange ngopi bos jeruk Ngomongnya apa Bos jeruk Bos jeruk Yeni ngumah Pengene sewon Rapine ngrendot nokwitri Ngomongnya apa Ikula kedanan ing kopi lendot rumah tangga bahagia jadi nepeku gara-gara kopi lendot singanani jalan toang duit lan pekayaan toh kanggo nyewaki pelayan kanggo kang aim sing duwe pelayan pedesan Gara-gara kopi lendot Singanani jalan toang Duit lang pekayaan toh Tanggo nyewaki pelayan Kesuwun bos jeruk Aduh, koyang apa lagi nome? Tuane bae semono Tua endagi nome mah waduh kita memelang anak akan tambak baya be bukan serimpung kanda karusa apa kesuwun Nokwitri mani enggak ah mau nenekku anu ini makake kewabuanan ya nembe ketemu kang karo anak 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 kudu anak sing awit awake masih kaya poklot sampai kini kaya gentong Pertamina jadi silaku istianak anak-anak aku wang oh iya ari wong sopan ari wong ake batu reku kang menambah rejeki ayam jadi apa-apa ari wong aku wan mah nambah sedulur singawit masih blenak kono kang Nokwitriku sampai sekine enak ngomong-ngomong gini priben anak kita ini suayai balik gini
Ji, mau nih aku lakukan arep ngejak niliki mana mangkat bebarengan bokatan perbekalane entok biasanya sebulan sepisan balik bareng kini ora balik-balik kan. Ah ya priben bega ya kudu lulur duitku merana ditiliki beli gak aja khawatir masalah duit bakang kita duwe kita bisa nyelengi sebab kanggo persediaannya Kacung Wiranata. Kacungnya mengenen bokatan kita nih mana ku bocah balik maning. Oh nyelisi biaka. Iya. Aduh. Aduh. Keter tadinya ya. Iya bing ah, iya kang. Iya. Ape beli duwe arane ga wong tua tua, wong zaman pengen mau orang ngerti ya kang, ning barang barang mengkonon. Ama. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Aja makin bawa bocah. Aduh. Oh iya. Alhamdulillah. Sugeng rawuh apa? Iya iya iya. Alhamdulillah. Durung suwe dikandhakaken wonge bladus. Lamun wong pinter ngomong makang jareng basane wong inang durung abang, wong idu durung tunibah. Uang wis teka berarti panjang umur. Kabare priben sayang, waras sehat. Ya, alhamdulillah wa syukrina Bu. Kula dalam keadaan sehat wal afiat. Alhamdulillah. Dalam keadaan waras mulia jati, jati temene walulia. Syukurlah lamun saliramu bener-bener sehat sebab doa ibu kucung laka maning sing penting sehat. Amin. Ibu artakon. Ya. Ning pondok pesantren ku duwe demenan durung. Demenan. Barang sejen penampilane. Bu. Ya, memang butuh tak pungkiri. Tapi kula lebih fokus kelawan pingin angkayu kaluhuran ilmu, pingin bisa sanggone memperdalam ilmu agama Islam. Amin, Cung. Ibu amanate ora masalah duwe demenan. Cuman kanggo bikin semangat waktune pelajarane pelajaran waktune demenan-demenan awas kebablasan insyaallah ya kang ya ramah non pripun keadaan ramah pripun jong keadaan ramah pripun alhamdulillah diganjare waras jong lah mengenen jong ya iya sahubungan silaki ado simbuntet gitu jong ya melaku tentunya gue pegel ya kebeneran gini gini kayak-kayak melelek ke suaya yang munduh iya jadi digoreng akan lele bayar apa sih aja pak mau kita mah cung obat bohong aja goreng lele ibunya bakal goreng lele ku kelingan dalam raine ramah pada karo lele jadi ibu malah mau masak kah sontong sing gede-gede arti goreng jangane jangan asem aja jangan kagok ya Allah saking sayang saya ke emane-emane kang dadi wong tua Rama lamun tak rasa kadang sing saya kerasa kedah lawan pun apa kula bisa berbalas budi sebab lamun tak rasa ning kula kula bisa dewasa atas kesabaran Rama. Aduh. Kula dewasa atas kasih sayangnya Rama. Iya, iya. Bahkan Rama secara sukarela memberikan biaya sanggoning kaula angkayo kaluhuran ilmu angkayo praktaning budi pakar. Iya, iya. Mulane ning Rama sing eman sing sayang masalah wah. Permodalan kewajibane wong tua sayang. Pasti tek eman Bu. Keluhan Rama ya keluhan kula, kesusahan Rama, kesusahan kula. Iku kang dadi sumbuyan Wiranata. Amin, amin. Ya, Rama. Sampun khawatir sampean Rama. Kula sampun dewasa minangka putra sampean sing mungkin bisa kanggo salam pikulan sampean ing paribasa. Oh ya iya. Kang wapane wong di anak ya. Hari wong di anak iku kanggo nyambung watang kang lagi butuh. Amin ya rabbal alamin. Oh. Jadi saanane misale kesusahane wong tua ya mungkin anak bakal mbelak ning wong tua. Sampun khawatir Rama. Kula sampun dewasa. Kapan mali? Sanggane kaula bisa berbalas budi kelawan sampean kanggo bisa mewujudkan terbabakti kaula minangka ingkang putra.
bis manah lah. Iya bu. Ning jero. Rama, senesai kula kirang sodok lawan sampean. Iya. Rating perjalanan kang den tempuh marang kaula puluhan kilometer jarake. Perjalanan kang sangat melelahkan. Kula badhe istirahat ya Rama. Ayo bu istirahat. Aja ngobrol bae masa prakat-prakata. Aja ngladeni Ramanira. Ayo cungayu cungayu. Aduh, hari delengakan anak karo wong tua. Hari anak mah pribasane aja borat dupai. Duit lagi beli dupai duit. Kan geleng keadaanane wis kadane bener. Bocah nurut waduh banggane luar biasa. Kodi minggah bisa latakan dalane mrene kaya. Takon-takon ning wong sing lagi pada ngempani iwak. Jare ji umae lawange cete kuning. Pinggir dalan. Ana wong depan dia. Loh, ikah melok-melok kemah. Umah sing cete kuning, Bang. Kok sing japa bae ah punten e. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Punten. Mangga, mangga, mangga. Nuwun sewu. Wah, kok temen jaluk sewu. Nih, kok diminggah. Kayane mebli krungu kini wong iki ya. Mangga manjing. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Bener ki lawange mah kuning. Punten. Mangga. Ih, nak sing nyemahur-nyemahur. Indane lagi pada kelon takon lawan-lawan kayang kenen ki. Wah, terahum ki.